Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula tongake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wasid man syarrafahu attomahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birran amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Ali Al-Qawas ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula takdimi. Lenggah mriki, Pak. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Akhwatul Umam ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Harisuddin saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Qahar ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Brondong Kalisabuk ingkang boten waget kala sepat asma karimipun saestu boten ngirangi rosna tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kalisabuk. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Ripan Esos selaku Kepala Desa Kalisabuk saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kalisabuk, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustadz Fatur Rahman saha seluruh keluarga besar ibu-ibu muslimat RT 2. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge RT 2 niki, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia keluarga besar saking ingkang walimatul akikoh dinten menika sedaya para agnia dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, keluarga sing padha ahli ibadah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kalisabuk, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar pimpinan muslimat Ranting Kalisabuk ingkang tansah kula hormati, keluarga besar fatayat Kalisabuk ingkang kula muliaken, GP Ansor ingkang tansah kula hormati, Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja Remaji Masjid Mushola wonten ing Brondong Kalisabuk ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya
para tamu undangan ingkang sami duduk lemprakan kipas-kipasan ra ketuman senek jajan, mudah-mudahan tetap ketuman kerahmatan, ketuman kaberkahan, ketuman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi tarandulit malampir ora mampir nyiplot teraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas Pak Lurah jaluk diambung. Mboten apa kadar lurahing pun sepuh iki ya Bu ya. Sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabihi wa yuhlaqu wa yusamma. Menawi lare bayi lahir umur 7 dinten, maka potonglah rambutnya, sembelihkanlah hewan akikoh dan berikanlah nama yang baik. Maka lare umur 7 dinten nek tiang sepuh pun kagungan rejeki monggo dipun akikoh. Ternyata wis mandan kelungse 7 dina urung duwe duit, silahkan dina ke-14. Dina 14 durung wonten arta, silahkan dina ke-21. Dina ke-21 tetep urung duwe duit, nganti bocah wis terlanjur perawan gede, bujang bewis brengosen ngisor dhuwur. Kok wong tuane tetep dereng kagungan arta kangge mengakikoh putrane. Putrane wis terlanjur dewasa, bisa golek duit dewek, akhire tuku wedhus dewek, disembelih sembelih bareng-bareng, disembelih bareng-bareng go mengakikoh dirinya sendiri, niku akikohnya sah. Soalnya wingi wonten tanggane kula ngucap kae iki wis tuwa kaplek nembe dikekah. Kekekae sia-sia, wis daginge kutil-kutil. Padahal yang namanya ibadah niku kabeh ana pahala ganjarane, ora nana sing jenenge ngibadah sia-sia. Maka alhamdulillah dinten niki yang pertama ngalap barokah bulan Rabiul Awal adalah peringatan Maulidur Rasul. Yang kedua adalah dalam rangka akikoh 8 orang saking RT 2 yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan disit go panitia sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah, amin Allahumma. Jangankan bocah wis kadung prawan kaplak, tua kaplak, wong ternyata wong tuane mampu mengakikoh putrane, tapi jebule bayine urung diakikoh kok nun sewu meninggal dunia. Tiang sepuhe tetep mengakikoh almarhum putrane, maka ngesuk teng akhirat berubah dadi syafaat, dadi pitulungan kanggo tiang sepuhe. Sampai-sampai menawi bayi wadon berarti wedhuse setung. Nah kayak nyong direwangi dadi nggone ngaji suwe baleni. Menawi lahir bayi wadon nggone akikoh wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Tapi ternyata bayang dadine lah, bareng bayine lahir jenis kelamine lanang, jebule wong tuane ternyata wis ngumpul duit nggo mengakikoh putra bayi lanang, ternyata nembe ketuku wedhus siji.
karena wong tuane PNS ora bisa ngrumat wedhus, wis ketemu kue wedhus siji tapi ternyata kuatir kering, akhirnya wedhuse disembelih dhisit ngomong akikoh bayi lanang, bar wedhuse disembelih setunggal nabung maning nggo tuku wedhus sing setunggale malih, alias akikohnya dicicil. Dinapa? Akikohnya dicicil pun niku akikohnya tetep sah. Tekulang. Bayine lahir lanang, kan kudune wedhuse kalih, tapi saking ora duwene wong tuane kena wis ngumpul-ngumpulna tapi nggo tuku wedhus jebule biyunge nggone babaran operasi sesar. Akhirnya duit sing nggo tuku wedhus kecorok nggo mbayari sesar 23 juta, sing akhirnya mampune tuku wedhus siji ketimbang kering, akhirnya disembelih lah nggo mengakikoh bayi lanang, njur mangke nabung malih nggo tuku wedhus setunggal malih, alias akikohnya dicicil niku sah. Nikilah agama Islam. Ternyata hidup beragama niku kepenak, asal ngerti ilmune ya kue digoleh dengan cara melu ngaos karo kiai ora puasa. Dengan sing takon kayak karo nyong, mumpuni nyong kan arep ngakikoh anake nyong, tapi nyong krungu-krungu desas-desus jare angger wong tuane ngakikoh anake, wong tuane ora ulih mangan daging akikoh. Apa ya pora? Ternyata nang masyarakat esi sering simpang siur. Menawi akikohnya kok dinadaraken, contoh, ya Allah, nek anake nyong lahir jenis kelamine lanang, nyong arep mengakikoh anake nyong nganggo wedhus sing gede-gede, berarti niku sah akad nadarnya. Nadar niku adalah hajat kepinginan sing disandarna maring hukum sunnah utawi fardu kifayah. Lah sedangkan nadar niku adalah hajat ucapan sing kudu dilakoni. Lah nek nadare kok disandarna maring akikoh, ya Allah, nek anake nyong lahir kok bayi lanang, nyong arep mengakikoh nganggo wedhus sing gede-gede. Bareng anake lahir lanang temenanan, maka ketika mengakikoh putrane, wong tuane sing duwe nadar tidak diperkenankan makan daginge akikoh, kecuali nek ora nadar. Nek ora nadar mah sah-sah saja monggo, tapi nek nadar, contoh makin niki pamane ya Allah, kenek wong tuane nyong sehat bisa menangi putune nyong, anake nyong lahir, nyong arep mengakikoh anake nyong nganggo wedhus sing apik-apik, maka sing nadar tidak diperkenankan makan daginge. Tapi nek kepingin banget kepriwe, tuku maring pasar ora ketang ngarah setengah kilo, dipun masak karena saking kepingine mangan daging akikoh atau kurban. Ya Allah, nek nyong duwite kok genep 50 juta, nyong arep kurban nganggo sapi sing gede, berarti niku sah nadarnya. Bareng temenanan duwite genep 50 juta, nggo tuku sapi pas kurban disembelih, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daginge kurban. Tapi nek kepingin banget kepriwe, boleh makan daging kurban perweweh tanggane sing padadene kurban. Contoh masjid kurban utawi Pak Lurah kok kurban, maka yang punya nadar tidak makan dagingnya kurban nenggone dheweke, tapi boleh ndahar daging kurbane Pak Lurah, tapi dagingnya dimasak disit. Ya mbok kaya Sumanto saking kepingine ngati daging mentap diuntal. Sampai-sampai ana sing takon maning karo nyong, mumpuni anggere akikoh nganggo wedhus wadon kowe ulih apa ora? Warna banget angger tiang tanglet ora masalah, tapi sing penting dikaji bareng-bareng nggih Bu nggih.
kurban akikoh nganggo jenis kelamin wadon secara syariat boleh nganggo jenis kelamin wadon, tapi syaratnya tambah lagi wedhus lanang nggo kurban utawi akikoh mawon syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur. Maka nek wedhus wadon nggo akikoh utawi kurban syaratnya sehat tanpa cacat cukup umur plus agi ora meteng. Nah iki kan sing angel niteni wedhus meteng apa ora kan mandan angel Bu. Sepisan pasar kewan urung mesti nyediakna alat USG wedhus. Yang kedua nggone mertakonan mandan repot. Kul tedeleng ke wedhus jenengan kok bahenol temen ya. Kanggere tek tuku nggo akikoh kira-kira wedhus jenengan lagi meteng apa ora? Kan bakule bingung nggone jawabi. Kepriwe ya Pak? Sepisan nyong kan udu lanangane. Tapi nek jenengan takon ke wedhus lagi meteng apa ora, insyaallah ke 63% wedhus nyong lagi ora meteng. Bisa ngerti? Sepisan nyong kan sing angon, nyong sing duwe barang. Ke wedhus lanang karo wedhus wadon tek pisah kandange. Lan kepindo nyong ngurung pernah weruh ke wedhus wadone nggonku ditumpaki. Ya dadi insyaallah lah ke wedhus kayane 73% agi ora meteng. Ya wis ke nyong cocok karo wedhuse tek tuku nggo akikoh bareng tekan ngomah disembelih wedhuse dibelek wetenge ana cempene. Apa hukum akikoh atau kurbannya? Tetap sah. Kenapa tetap sah? Karena dapat rukhsah ulih keringanan gara-garane kena wis mertakonan, wis naksir wis ndeleng meneliti kirane orang meteng tapi jebule tetap meteng, maka ya akikoh kurbane sah karena dapat rukhsah. Cuma saking kasus ini Islam lebih menganjurkan akikoh kurban nganggo jenis kelamin lanang. Supaya apa? Supaya aman kabeh kaleksanan gone ibadah. Kenapa gede tua menungsa kue kudu diakikoh? Soale anak wong bayi menungsa nek urung diakikoh berarti esih nang jero pegadean. Mulane kadang anak bocah kok diomongi angel banget, rewel bae. Bocah kumriangen mawon, mungkin diantaranya karena belum diakikoh. Nganti tua urung diakikoh mungkin anak wong dablek banget, angel ngomong-ngomongane. Kon salat ya males, kon Jumatan ya ora gelem, salat Ngidul Fitri ya setahun sepisan. Tapi jenengan fokus ya pancen sengaja nyong mulai ngaji langsung bab akikohan karena niki alhamdulillah acara RT 2 ngontenaken Maulid Nabi niki jan 8 orang niku ngira serius. Ayo akikoh bareng-bareng esuk ngenang acara muludan ben berkahi didongane karo warga masyarakat Kali Sabuk. Saking bijaksanane RT loro nggon brondong kene, tepuk tangan disit ke warga brondong. Lagi wedhuse daging akikoh wis dibagikna kabeh. Ya, nyong sale urung rasan nyong. Nembedok langsung kok munggah soale. Ya ora masalah, malah kula seneng. Kula paling seneng ngaji niku disiplin. Kula mangke niki nembe ngaos saking Majenang, desane Mulyasari. Persis kula mandhap niku jam 12 tekan nggon prapatan Kuripan apa ya? Ayo ya kana. Pro 5 nika. Oh. Kula niku saking arah Jeruk Legi. Berarti niku Pro 5. Lah sing 5ne penggokane ngendi gedene ora weruh? Oh. Pak Banser rawon jemput kula mboten teng Pro 5 sanes sing nggon prapatan kae. Nah, kue Pasar Paing Yusartina.
Lah nyong kono warga kene. Dijemput tenggene perempatan Pasar Paing persis jam 1:30 bareng mlebet mriki Pak Lurah. Ya Allah, nyong ngerasa kayak zaman tahun 45. Jebule kali sabuk gon kota ya kota sing plosok jan ya Allah. Tapi kula nggih seneng nggih kula lewat mriki. Tapi kan kula dadi seneng dadi weruh pemandangan jan jebule nggon budinan kene. Nyong batin dene ora tekan-tekan, dene ora gutul-gutul, jebule penggokane ya mung loro kanan karo kiri. Tapi jan asri banget kene desane berkah. Tepuk tangan sepisan maning nggo warga Kali Sabuk. Lah nek kula seneng niki 8 keluarga mengakikoh sedereke karena memang wong kok urung diakikoh berarti esi nang jero pegadaian. Lah klicire getih sing disembelih kanggo seksi kanggo nebus lare teng jero pegadaian. Maka alhamdulillah 8 orang mereka sampun dipun akikoh panjenengan kangge seksi. Mugi-mugi ditadosaken dzurriyyah ingkang saleh salehah, dadi wong sing alim, dadi wong sing ahli ibadah, bisa bekti karo tiyang sepuh, manfaat dunya akhirat, berkahi dumateng masyarakat, berkahi kali keluarginipun amin Allahumma. Sebelah kanan assalamualaikum. Masya Allah, ngene ngaji kayak piknik tamasya nggih Bu nggih. Nang ngisor Wijambu, ora keduman snack jajan dewek, ora diundang yang mangkat dewek, ora keduman panggonan yang jagong dewek, sing atine dengki ditanggung. Nah, pinter-pinter ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Masya Allah, badhe tanglet niki tiang listrik tiang pundi? Oh, tiang mriki. Pantesan wis ketwingi nang kono. Sebelah tengah duki wingking assalamualaikum. Masya Allah, ngisor gedangan halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Oh, ana sing ora keduman. Ya Allah, mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Niki nek ngajine semangat banget kayak piknik tamasya. Kira-kira niki ngajine arep sedela apa sing suwe? Nantang perkara ya wong kene. Nyatane kula munggah niku jam 2 kurang 10 menit nganti Pak Lurah be ora pidato sambutan. Langsung trabasan mawon. Ya ujar karo nyicipi daging aki kowe wong kene ujarku. Tapi langsung kon munggah ya ora apa-apa alhamdulillah. Berarti niki sampai jam pinten ngajine? Suwe niku sampai jam 5 sore. Ya Allah, munggah jam 2 kurang 10 menit, mudune jam 5. Berarti ngajine 3 jam 10 menit. Masya Allah, kuwi jenenge gragas. Angger selesai ngaji jam gangsal berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong brondong. Sholat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sampai manfaat maslahat barokah amin Allahumma. Kita hari ini peringatan Maulid Nabi lantaran iman takwa dumateng Allah ingkang Maha Kuasa. Panitia RT 2 ngumpulaken sanak sedulur keluarga, ngumpulaken masyarakat, ngumpulaken warga, ngumpulaken dulur, ngumpulaken tetangga. Ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga. Sampai nanggap mumpuni nunggune mandan lama. Mulane disetela sound system ben suarane kepenak dirungokna, masang layar, masang bendera, gawe panggung, gawe tenda, sampai beleh ayam, nyembelih wedhus, be digorena tempe-tempene amba-amba. Ke kabeh tak pikir danane entek pira. Ora tidokan jarene. Ternyata niki panitia bukan dalam rangka hura-hura, udah lagi foya-foya, tapi warga Brondong lagi belajar kepingin dadi wong apik, belajar dadi wong, dadi wong apik
dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah. Wong apik ya dudu wong sugih. Wong apik niku mungguhe Al-Qur'an, alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra. Wong apik adalah wong sing berkontribusi antara satu yang dengan yang lain, wong sing tetap berinfak dalam keadaan susah nopo dene seneng, keadaan sempit nopo dene lapang, tetap dadi wong sing seneng sedekah. Bukti nyata pengajian hari ini, kon urunan ya urunan, padahal wingi 17-an yang derek perlombaan, lomba balap karung sampai lomba balap sarung, lomba panjat pinang sampai lomba tarik tambang, lomba mangan kerupuk sampai lomba parang bantal kapuk, dari lomba balap kelereng sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat Indonesia mensyukuri nikmat kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Beda level. Lah berarti masyarakat Indonesia kan manut-manut. Saking manute Kanjeng Nabi ngendikaaken dinuna dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi kon masalah ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Bukti nyata pengajian hari ini, anak pengajian yang mangkat Robiul Awal ora kelalen maca dibak, maca berjanji, maca solawat, ya sodako yang bayar zakat, ya umroh haji duwe niat, sembayang ora kelalen sholat, sampai-sampai kula panjenengan sedaya pengajian hari ini anak pengajian yang mangkat, yang melu muslimat, melu fatayat, anak dangdutan yang nonton, anak ebek yang mangkat. Leres loh, Kanjeng Nabi ngendikaaken niku sing disebut dinuna dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi nek kon masalah ngibadah karo Gusti Allah ke istimewa. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bareng-bareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ingin duwe anak ingkang soleh solehah, wong tua lega nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kesebalike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha
Ya Rabbi salli alaihi. Bismillah, cek 1 juta. Ya Allah, ngecek tok 1 juta larang banget. Rebananya matur nuwun sampun ngiringi sholawatan sampai jam gangsal mangke. Ya Allah, salat asare 5:30 dan nekat-nekat banget. Niki rebanane nembe latihan pinten tahun. Ngene nutuki utuk ubrung ora masalah, nyatane karo gendong putrane singge. Niki saya sawer dulu, monggo nggih grup rebananya, monggo ditampi sale mangke ngiringi sholawatan derek langkung nggih sami-sami nggih matur nuwun sami-sami. Pinter nggone matur, ora serepot-repot tapi ditampani. Ketimbang ibu malah sibuk ngerumpi, kan mending nabur rebana karo olahraga nggih Bu. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Allahumma. Niki fatayat apa muslimat? Oh fatayat, memang benar fatayat adalah perempuan NU berkisar umur 25 sampai umur 45 tahun niku fatayat. Kalau muslimat niku berumur kisaran 46 tahun sampai usia lansia. Jadi kalau di Brondong mriki kok onten ibu-ibu umure 59 tahun sing nganggo seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Fatayat expired, ya Allah. Dan saya mireng kalau wingi saking informasi, Cilacap adalah kabupaten ranking 1 masalah koin NU. Tepuk tangan disit. Berturut-turut, masya Allah. Ternyata pancen wong wadon disebut genuk lumbung pinter nabung. Orang mbugo maju ning keluarga pribadi sampai koin NU mawon teng Cilacap niku luar biasa. Pertama, berarti NU teng Cilacap pengurusnya jujur-jujur, alhamdulillah. Yang kedua, daya tingkat sodako tenggene Cilacap niku tinggi. Mulane kula nembe maca sholawat, panitiane langsung nyekel kotak infak. Padahal ngajine arep nganti jam 5 sore. Nembe awal ki nembe pemanasan lho Bu. Bahas akikoh mangke niki sekedhik langsung kotak infake mendekat. Monggo kotak infaknya naik 1 teng panggung mriki akan saya mulai dari mumpuni. Kenapa harus mumpuni dulu yang bersodakoh? Soalnya anggar mumpuni ora sodakoh mengko khawatir dikira Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni malah repot. Niki harus dimulai dari mumpuni. Monggo niki asistene kula, walaupun asistene nyong sing nyempluna duite, tapi kan duite nyong. Tetap kowe ngerti disit bener apa ada salah paham. Nggih, matur nuwun. Oh ternyata wis ana isine. Niki dimulai dulu dari saya. Jenengan melu persiapan ngerogot dompet. Kotak infak ini bukan untuk nambahi amplope mumpuni, bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak niki sodako badhe pembebasan lahan, pelebaran musola kita, musola Sabilul Hidayah. Niki musolane niku. Ya Allah, mung secelek kobekan ki gue. Deleng sakane ya saka zaman kuna lereng gue, saka kawit zaman Majapahit gue. Kodisi sebentar kotak infake gugupen ke panitia urung-urungokna. Kotak infake berhenti dulu sebentar, ampun gegepen muter ibu nun sewu pangapunten. Ibu pun rogoh dompet, rogoh duite, pilihlah arto sing paling sae. Arto sae niku dudu biru, udu ijo, udu abang. Tapi duit atik niku mas tato-tum. Saya ulang, mas tato-tum. Duit sesuai kemampuan. Sodaku apik tapi harus sesuai kemampuan. Singkirane sugih nggone sodaku ya umume wong sugih. Pekarangan
bisa pirang-pirang, tumpakane be motore pecek, gelange beselengen nganti tekan kelek, ali-aline sakeong-keong, kalunge bedawane tekan wudel. Masa sedekah nggo langgar 2000. Isin karo wudele 2000 disolasi maning. Duit tetep duit monine, tapi mas tatoktum sesuai kemampuan. Empun dirokok duitnya Bu, diangkat maring dhuwur duitnya. Nah manut-manut niki alhamdulillah 5.000 lumayan kene ni Sartina. Wis diangkat, tempelaken teng lati teng bibir. Orang nggo dikunyah, dilantari doa. Doa apa? Setiap hajat jenengan monggo. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga badane sehat wal afiat. Putrane kula saleh salihah, usahane kula lancar, duwite halal, rezekine bersih, bojo lanang kueman karo keluarga, dadi bojo lanang sing bisa ngimami, bojo lanang sing eman karo keluarga, ora kepincut bokonge bojone tanggane, enteng lakone ngibadah, maca Qur'ane lancar, bisa ngamalaken Qur'an, cemplungna monggo ring kotak infak, dongane besedawan-dawan pun 5.000. Mas tatoktum sesuai kemampuan. Pun siap sedaya artone? Setiap doa yang hari ini Anda panjatkan kok sedekah ditasyarufkan nggo nglebarna mushola kita sabilul hidayah, maka nanti tekan dina kiamat niku gedung mushola derek ndongakaken napa ingkang sesuai hajat panjenengan hari ini dipanjatkan. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo kotak infake muter, ibu-ibu ngrokok dompet, sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Pak Lurah ngerogoh sakathok. Pak Lurah hari ini sarungan berarti katokan. Nek sarungan berarti ora katokan. Ya padha bae katokan. Monggo-monggo kotakin pakai muter sambil disolawati nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Bareng-bareng. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sepisan malih. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping 1, maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping 1, maslahat tangga ojo nganti lali. Bareng-bareng. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i, tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni, taun ngarep wajib dibaleni. Ikhram wukuf tawaf lan sa'i, tahallul
La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wadil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wadil amin Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Ngaten nggih Bu? Saya mewakili segera panitia pembangunan Mushola Sabilul Hidayah ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah pun janji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma Bu, hari ini jenengan sodako berupa uang duit arto yotro. Mangke Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan boten bentuke arto, tapi diganti bentuke badane sehat, sehat walafiah, putra putri solin solihah, keluarga adem ayam tentrem, diguyub rukuni tetangga, enteng lakoni ibadah. Niku ganti saking panjenengan sodako, nggo nolak bala narik rizki, rizki kang sing beto manfaat barokah. Allahumma lanjut ngaji nggih Bu. Niki dalam rangka peringatan Maulidur Rasul, kita peringatan tenggene bulan Rabiul Awal dalam rangka niru meneladani sifat akhlakipun Kanjeng Nabi. Menawi tenggene kitab Al-Burdah namanya dipun jelasaken bilih fakon nabiyina Gusti Allah niku menciptakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk versi terbaik, sempurna dan paling sae pasuryane bentuke sa akhlake. Mula disebut fakon nabiyina, Gusti Allah nyiptaaken Kanjeng Nabi adalah fi kholqin wa fi khuluqin, paling sempurna bentuke dan paling sempurna akhlake. Sampai diriwayataken bilih ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngilmune niku nek dibandingaken karo nabi-nabi liyane, Kanjeng Nabi niku ngilmune adalah banyu laut sak segara. Lah nabi-nabi lintune niku namung secawukane banyu laut nanggone tangan. Jadi perbandingannya niku 0,01%. Lah Kanjeng Nabi akhlaknya niku kaya dene derese banyu udan saking langit turun teng bumi, sedangkan nabi-nabi lintune namung setetese banyu udan. Berarti nek dibandingaken karo nabi lintune boten onten sing mendekati Kanjeng Nabi. Jangankan mendekati 11-12 karo Kanjeng Nabi mon boten nonton. Ibune manggut-manggut karo mikir. Berarti panutane nyong Kanjeng Nabi kudu menungsa. Kanjeng Nabi duwe sifat maksum, bersih dari dosa, mahfud ora mungkin gawe dosa. Tapi Kanjeng Nabi duwe sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere niku bleger menungso. Ketika kepanasan otomatis kepingin kipas-kipas, ketika kehujanan ingin berteduh, ketika Kanjeng Nabi ngelih kepingin dahar, bahkan ketika Kanjeng Nabi bersedih nggih tetep saged ngrebelaken eluh. Dados blegere Kanjeng Nabi bleger menungsa. Ning jenengan jangan serta-merta blegere kaya bleger menungsa, ya ora kena. Kanjeng Nabi dipadakna kula panjenengan dipadakna kaya pengenyongan. Soale Kanjeng Nabi menawi tenggene lam yahtalim qattumta hamut lakon abada. Kanjeng Nabi mun mboten nate sare.
Walaupun kelopak matanya tertutup nanging manae niku selalu jumeneng. Dados walaupun menungsa ning ora bisa dipadakna karo menungsa kaya kula jenengan. Contoh, Kanjeng Nabi, halo. Halo. Niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Ya kadar tak kontok nyong. Soalnya nek nang ngisor gedangan kok ora sering-sering dicek kodam. Nyong kuatir nek ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk pancen nikmat tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Paham jenengan? Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham jenengan? Bu, diriwayataken Kanjeng Nabi niku pernah setelah wudu badhe salat jamaah teng masjid mencium keningnya Sayyidah Aisyah, ora wudu maning terus salat jamaah teng masjid. Kenapa ora wudu maning? Lah Kanjeng Nabi Bu ketika nun sewu bahasa Mandan Saru, Kanjeng Nabi ketika buang hajat niku ora nana pertelane, mboten nonton kotorane. Bahkan ketika wong kepanggih karo Kanjeng Nabi kok meriksani belakang pundake Kanjeng Nabi, rasane kayak adep-adepan karo Kanjeng Nabi. Dados walaupun menungsa ora bisa dipadakna karo kula jenengan. Lah nek kula jenengan derek Imam Syafi'i, suami istri lebar wudu, senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu tetap membatalkan wudu. Kenapa? Ya kula meyakini ada 4 madhab, tapi lagi tak pundut madhab Imam Syafi'i supaya untuk membandingkan endi menungsa pundi Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi nggih piyayi menungso kados kula jenengan ning ora bisa dipadakna. Dengan contoh, kita menungsa Bu, lebar wudu senggolan kulit suami istri tetap membatalkan wudu karena Imam Syafi'i duwe prinsip suami istri niku hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya, ora nana hubungan darah, mulane halal nikah. Justru nek anak hubungan darah disebut mahram, malah ora pareng nikah. Mulane kula panjenengan sedaya suami istri niku adalah ajnabiyah, wong liya. Ketika nikah sah menurut agama dan pemerintah, berarti niku halal untuk digauli dohir secara batin. Lah ternyata Imam Syafi'i duwe prinsip, kenapa suami istri lebar wudu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu batalaken wudu? Karena Imam Syafi'i paringi pirsa jerone ati sapa sing ngerti. Contoh, Kepala Desa Kalisabuk Kaji Ripan Esos, Pak Kaji Ripan Esos sebagai kepala desa saking banggane mung setunggal RT ya gua RT loro bisa nanggap mumpuni. Pak Lurah ngendikan karo panitia ya gue Ustadz Fatur Rahman, Pak Ustadz nyong saking banggane ge warga Brondong bisa nanggap mumpuni, nyong arep salaman karo mumpuni uli hapora. Nggih, boleh-boleh saja Pak Lurah, tapi jenengan izin kali Bu Lurah. Bu Lurah rawuh napa mboten iki? Oh mboten, aman berarti Pak Lurah. Jenengan izin karo komandan pletone jenengan, ya gue garwane jenengan, pareng napa mboten? Oh ya wis, nyontek pamit blane kayu to lagi WhatsApp karo Bu Lurah. Pak Lurah bilang kepada istri, ayang embeb, aku saking banggane wargane bisa ngundang mumpuni, aku arep salaman karo mumpuni uli hapora. Bu Lurah terus balesi, boleh Pak, asal pertama gue takon mumpuni gelem salaman karo jenengan apora. Kepindo nyong titip pesen engko nggone salaman karo mumpuni aja karo nafsu. Pak Lurah jawab, siap komandan peleton.
Bareng ngaten niku pamit, Pak Lurah ngendikan karo mumpuni nyong arep salaman karo jenengan nuli apa ora? Boleh. Jenenge batal wudu, kowe ora dosa, gampang wudu maning. Cuma sesuai dengan perintah dari komandan pletoning jenengan Pak Lurah, nggone salaman jangan pakai nafsu. Yo heeh. Bareng salaman jebule Pak Lurah mandan gremet-gremet. Setrume mandan dur gue, mandan griming-griming rasane. Malah akhirnya sing protes Bu Lurah, Pak, mau dene nggone salaman karo mumpuni grogi. Berarti bapaknya nggone salaman karo mumpuni karo nafsu ya. Pak Lurah mangsuli, ora-ora. Pak Lurah klesane ngendikan ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Inilah kenapa salah satu dari 4 madhab Ahlussunnah wal Jamaah, Imam Syafi'i punya prinsip suami istri lebar wudu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu, karena diantaranya jerone ati sapa sing ngerti. Jangankan pengantin anyar, pengantin lawas, pengantin bodolan pengantin ora sengaja senggolan bokong berasane tegangan tinggi pating krembut, apa maning pengantin anyar. Lah saking kasus niki Kanjeng Nabi yo piyayi menungso tapi ora bisa dipadakna kaya kula panjenengan. Nanging walaupun Kanjeng Nabi kekasih Allah, Kanjeng Nabi punya sifat rendah hati yang cara kitab Al-Burdah niku dijelasaken ngilmune Kanjeng Nabi begitu tinggi. Saking luasnya ngilmune Kanjeng Nabi kaya dene banyu segara, nabi-nabi liyane mung secawukane banyu nanggone tangan, beda jauh. Jangankan mendekati 11-12 pun boten nonton. Tapi walaupun Kanjeng Nabi kekasih Allah, Kanjeng Nabi ngilmune begitu lembut sangat. Saking lembutnya ngilmune Kanjeng Nabi, mau makan Kanjeng Nabi berdoa, Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak wa qina. Pinter anak-anak. Bapak-bapak ngisor rambutan karo menjep. Mumpuni tepi lalainya orang mangkat mari ngalas ngune macul tek pending disit saking kepingin nyong ngaji kepingin karo mumpuni. Lah bareng tekan kene tek belan-belani kok malah jebule mung diwarai donga madang jajal. Kita wis tua krungu donga mangan keton sepele, saking sepele nih donga mangan kita wis gede tua arep madang kelalen ora donga disit. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Padahal sekelas Kanjeng Nabi awet donga pusaka arep mangan donga Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami kudu wong siji, kami kuwi wong akeh. Nek ditinjau saking ilmune bocah pondok nang pesantren nganggo ilmu nahwu bab domir, berarti nek Allahumma barik lana niku nganggo mutakalima al ghair, sehingga monine ya Allah berkailah kami, Allahumma barik lana. Kudune konsepe wong mangan. Contoh niki kula dipun paringi jatah wedang, berarti kan wedang ki jatahe nyong. Nyong apa aku? Aku apa kula? Ya nek wong Cilacap ya nyong. Nang daerah Jawa Timur ora ana nyong, anane wong apa tok nyong. Ki wedang kan jatahe nyong. Berarti sing nginem wedang nyong. Sing menikmati nyong. Sing uli kesegaran nyong. Sing uli manfaat nyong. Harusnya donga madang donga nginum ora Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik nyong. Ya ora nana donga Allahumma barik nyong
Kalau mau parik nyong harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li parik nyong. Allahumma barik li berkailah nyong ya Allah. Wong sing minum nyong iya catai nyong. Kenapa wong mangan wong minum Allahumma barik lana berkailah kami. Ternyata Kanjeng Nabi aweh pirsa mu ngarep nginum mu ngarep nelesi telak kata telak-telak nyong iki mu ngarep nginum kita pakai jasanya orang berarti kan ki wedang anak pabrike nek anak pabrike berarti anak buruhe nek anak buruh pekerjanya berarti kan ada yang mengedolkan dadine gara-gara lu mau barik nyong gue ya mengedolkan dadine. Ada yang mendistribusikan ana sing dadi sales ana sing dadi bakule warung ana sing tuku nanti disandena dicawis nari nggone mumpuni nyong donga Allahumma barik lana berkailah kami artinya berkailah pabrike berkailah pekerjane berkailah sing adol berkailah sing tuku berkailah sing nyandingna nanti tekan telake nyong melu uli keberkahanmu ngarep nelesi telak bu arep nginum tok be nganggo jasane wong kuwi nembe nginum burung madang wong Cilacap burung darani madang nek burung mangan sega nggih mboten nyatane wong Brondong kali sabuk kene mangan muntul entek papat be ngaku burung madang kok nggih mboten hanya untuk mengenyangkan perut arep mangan sesuap nasi kita pakai jasanya banyak orang berarti pari ana sing nandur ana sing lemone ana sing ngileni banyu ana sing nampingi galengan ana sing daud ana sing matun urung maning ana sing bawon nganti tekan selipna dipapeni dipesusi diliwet disandingna maring sepiring nasi mau ngarep ngenyangin perut kita pakai jasanya banyak orang. Mulane Kanjeng Nabi maringi pirsa doa makan baik sendiri atau berjamaah tetep dongane Allahumma barik lana ya Allah berkailah kami. Selembut itu loh ngilmune Kanjeng Nabi. Mulane kenang apa kita dadi umat Islam saking banggane Robiul Awal maca Al-Barjanji maca Dibak maca solawat mendengarkan kisah sejarah Kanjeng Nabi karena sebegitu sempurna panutane kula jenengan. Mulane dadi wong Islam tok niku wis bangga salat tok kita wis bangga nanti do ngarep mangan sing ketone sepele mon ternyata begitu luar biasa. Nikilah sifate Kanjeng Nabi yang walaupun kekasihnya Allah tapi tetap rendah hati andap asor boten nonton rasa sombong teng dirine Kanjeng Nabi. Sampai tangkene kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken biyen swarga karo neraka niku pernah ngobrol. Halo jare kitab Riyadhus Shalihin swarga karo neraka kuwi pernah ngobrol bahasa Jepange kuwi dopokan mending guyu ora ngandel temen karo nyong kok swarga neraka karo swarga kuwi pernah dopokan dimulai dari neraka takon karo swarga kayak war swarga maksudnya war tak kowe ngerti ya kenyong neraka tuli tekan seprene si kosong pisane si kosong nang apa neraka sepisan menungsane si pada urip nang alam dunya apa ya kita jajal takon karo wong kali sabuk assalamualaikum bu masih ambekan berarti si urip gue mergane si pada urip nang alam dunya nyong neraka kosong tapi pada nyong sikin neraka kosong esuk nek teka dina kiamat nyong neraka ana sing ngingseni swarga takon emang sing gelem ngingseni kowe sapa takon maning ke karo wong Brondong kene tengah assalamualaikum bu ibune purun manggen teng swarga purun takon malih bu ibune kersa manggen teng neraka boten neraka krungu jawab lenjeh kemaki temen ora gelem anggon-anggonku ya ora apa-apa pancen sepirang-pirang wong angger ditakoni gelem anggon-anggonku gelem apa ora nyatane jawabe pada ora tapi
tapi senajan ora gelem pada milih tempat kanggo panggonan ngesuk tekane dina kiamat aku neraka ana sing ngenggoni sapa ingsen neraka kata neraka pertama al mutajabbirin saya ulang isen nggonku neraka al mutajabbirin orang-orang yang suka memaksakan kehendak tulis anu ibune beto buku mboten ngasto pulpen mboten lenggawannya apa HP ya Allah pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni lagi ngaji sama mumpuni nih guys ya serapa lah moga-moga HP-nya sing manfaat kabeh Allahumma isen neraka yang pertama kata neraka ucu-ucere mumpuni no maca nang kitab Riyadhus Shalihin saking gurune kula pilih isen neraka al mutajabbirin orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Sapa gue wong sing seneng memaksakan kehendak duwite pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran rekeningnya garing dompete kering tapi senenge healing tahu sebungkus 5.000 tapi nggone ngenyang 1.500 belanjane kisat berase tersendat anak bocora kerumat tapi rokoke ora tahu telat al mutajabbirin orang yang suka memaksakan kehendak tambah maning ora sapa maning al mutajabbirin orang yang suka memaksakan kehendak gayane super elit tapi nyaur utang sulit tambah maning apa ora al mutajabbirin orang yang suka memaksakan kehendak nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring marunge tanggane anak wong kene kayak gue oke mangkat wonge mangkat kerudungnya warna apa perasaannya ora kepenak temen ya kerudungnya warna biru wongin jagung apa ngadeg wongin nyekel mik pernah weruh gue baru kali ini na pengajian punya ini gue tumbal untung nyawangnya ora tersinggungan jajal langgar tersinggungan kan mikir tegeletakna tertinggal bali karena amplop rung ditampani ya dadi mengkok Sallu ala Nabi Muhammad. Penduduk neraka adalah orang-orang yang suka memaksakan kehendak baik secara pribadi ataupun kali tiang sanes. Yang kedua kata neraka penduduk neraka isen neraka penghuni neraka adalah al-mutakabbirin. Pertama al-mutajabbirin, yang kedua kata neraka al-mutakabbirin orang-orang yang sombong wong-wong sing angkuh. Siapa gue wong sombong wong angkuh? Wong angkuh wong sombong adalah orang yang menolak kebenaran. Ternyata setiap urusan dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong males sholat niku karena sombong. Olah sholat di pegawai wong tua. Sholat itu gasnya kaki-kaki nini punya si sehat si terenggina si akas kudune nyambut gawe kerja sing wis sholat sing lakoni sholat ke wong wis tua-tua ini kan gara-gara sombong merasa dheweke sinom batane si sehat gampang sholat ngesuk maning lalamun silamun umure nganti tekan ngesuk wong isuke lari pagi sorene diantar kuburan be pirang-pirang kok nggih napa mboten niku hukum saking Quran fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun isteko titi mangsa ajaling menungsa ora bisa diundur ora bisa dijokna walaupun sesaat mati niku enggak pandang bulu bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa
gentenan yang si mandan api kejanggo tumbal bae. Atau bisa kula keri jenengan duluan ki monggo. Ya kan istek piye balik niki nang nyong. Dan karena kita nggak tahu, anjay monggo. Siap. Siap niki nembe nampi informasi masalah bab sedo. Wingi kula ngaji teng daerah Cimanggu 2 hari yang lalu. Niku pengajiannya dalam rangka Maulid Nabi. Sehari saderenge panitia niku pun sibuk ngurusi pengajian. Nggih persis kados hari ini. DKM Dewan Kemakmuran Masjid salah satunya asmane Pak Arif Subakti. Kawit isuk sampai sore niku kerja bakti. Nyiapaken panggung, nyiapaken tenda, nata kursi sepiturute pokoke pun siap sangat. Jur lebar kerja bakti piyambake pamit karo kanca-kancane arep bali maring omah dalam rangka mundut banner gambare kula. Bareng pamit karena piyambake sing nyetak tekan ngomah lebar salat asar arep gawa banner balik malih teng masjid kerasa saya. Akhirnya diputuskan kali piyambake untuk tiduran sejenak tenggene sofa. Bareng tiduran kok masya Allah nggone tidur temenanan nang pangkonane Gusti Allah gini ku anggen sare niku langsung sedo. Saking gampile nggone sedo ternyata memang jeung Nabi ngendikaaken Gusti Allah akan nyabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaane. Piyambake niku memang kebiasaan ngurusi masjid. Dipundhut tengarsane Gusti Allah pun dalam rangka derek memakmurkan masjid. Gusti Allah akan nyabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaane. Sing biasane maksiat rata-rata mesti diparingi umur mandan dawa sedidik kowe. Dalam rangka apa? Dinteni kapan tobate. Wis didawakna umure saking murahe Gusti Allah kok saking tresnane karo hambane. Wis didawakna umure ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. A'udzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute karo sujud nang masjid, ketika biasa maca Quran dipundhute pas tadarus Quran, sing biasa zikir dipundhute karo maca zikir, sing seneng maca sholawat dipundhute karo maca sholawat, sing seneng puasa sunnah dipundhute pas lagi puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo ceramah. Ya apik sih tekan eman-eman amplop burung tertampani ning Gusti Allah ora urusan amplop nek wis wayahe sedo ya ora isa diundur ora bisa dijakna. Kayak hari ini ada sederek kita tetangga kita almarhum Bapak Tugiman bin Paryoto ingkang nembe mon kapundhut wau bakdo zuhur leres nggih. Jam 11 sak derenge zuhur nambe mon kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Tugiman bin Paryoto ingkang kala nambe mon kapundhut dipun paringi husnul khotimah, dipun paringi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyidillahilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina. Amin. Kanthi wacan suratul Fatihah almarhum Bapak Tugiman ugi sedaya keluarga kita ingkang sampun ngurumini mudah-mudahan dipun paringi padang jembar kubure dipanggenaken teng swargane Allah. Amin Allahumma. Yang kedua ada hasil hitung infak hari ini saking panitia panjeh matur Mbah Nun sangat dari infak yang kita gelontorkan hari ini kagem derek memulai pelebaran musola Sabilul Hidayah. Hasil hitung cepat pakai quickcon
kita mendapatkan dana sebesar 5.558.000 rupiah. Alhamdulillah. Saya ulang, 5.558.000 rupiah. Alhamdulillah niki fa insyaallah akan langsung ditasyarufaken kangge pelebaran musola Sabilul Hidayah. Onje nyun bantuan Pak Ustadz Fatur Rahman kadose musolanipun mike ke on nika sehingga lare-lare sami njur ribut tenggene musola. Lare ribut boten masalah, yang penting anu salonnya tuane niku di off room-e nggih, monggo-monggo. Jenenge lare nggih kados niku. Lan matur nuwun ibu-ibu ingkang beto putrane nderek ngaji hari ini, nderek diajak prihatin sesarangan, mudah-mudahan anak-anak kita dados lare sing soleh-solehah, anak yang qurrata ayun, iso mendem jonjor kali tiang sepuh, ilmune sing manfaat, ilmune sing barokah. Amin Allahumma. Niki kok ngepasi kula mangke niki mbahas bab sedo, ternyata onten sederek kita ingkang nembe sedo. Mudah-mudahan kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, kondur tengarsane Gusti Allah juga dalam keadaan yang baik. Kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, kondur tengarsane Gusti Allah nggih dalam keadaan bin qalbin salim, dalam keadaan yang selamat juga. Amin Allahumma. Nggih, mau lagi bahas apa ya? Oh iya, ternyata setiap perilaku dosa dimulai dari sifat sombong. Bocah durhaka karo wong tua, wani karo wong tua niku kan karena rasa sombong. Dia mengaku versi yang terbaik dari orang tua, dia terlahir lebih enom, lebih sehat, lebih pinter, sehingga pengerasane ilmune sundul langit. Rasa-rasane kayak sikute bepetel, gara sampai batalan ril sepur, ngilmune sundul langit, sehingga karo wong tua senenge gentak nyentak sapi turute. Setiap perilaku dosa ternyata dimulai dari sifat sombong. Na'udzubillahi min. Wong nyolong, baik nyolong barange wong atau nyolong duite rakyat niku kan karena sombong, merasa bahwa tidak ada yang mengetahui. Ternyata Gusti Allah meriksani sehingga banyak wong ana sing korupsi, ana sing nyolong hake anak yatim, ana sing nyolong hake tanggane, sak piturute. Setiap perkara dosa dimulai dari sifat sombong, sehingga swarga jawab, "Oh, kue isen-isenmu neraka, maka nyong ya arep awe ngerti, aku swarga ngesuk nek teka dina kiamat ana sing manggoni nyong." Sapa sing manggoni nyong? Minat du'afai. Sinten niku du'afa? Du'afa niku adalah wong apes. Sinten wong apes? Maaf nggih nun sewu, yang keterbelakangan mental niku adalah disebut anak surga. Rata-rata nyebutnya nun sewu nggih pangapunten, bukan body shaming, bukan rasis utawi mengintimidasi. Menawi anak autis, anak keterbelakangan mental berarti disebut anak surga, karena memang du'afa. Jangankan untuk berbuat baik kepada orang lain, untuk memenuhi kebutuhan pribadinya saja harus pakai bantuan orang lain, niku namanya du'afa. Utawi cara basa kitabe ya wong apes. Ana maning wong apes tapi isen-isane swarga, ya gue randa. Di sini ada randa? Ngacung mana randa? Ya Allah, ketemen ya Allah. Ning kondisi randa sing kepriwe Yusartina? Randa sing dadi isen-isene swarga adalah maaf randa apes. Randa apes niku randa sing kepriwe? Wis ora duwe bojo lanang, ora duwe anak utawi anake bubar ora kerumat, ora bisa memenuhi kewajiban maring awake dhewek, maka niku sing disebut randa lapuk. Randa apes dadi isen-isene swarga. Engko wis ana lanjute maning nggih. Ibune sing randa batin, berarti nyong kisuli kaplingan nggih nang swarga. Mengko dhisit ana lanjutane. Minat du'afai, kemudian wa masakinihim, wong-wong miskin. Dan yang ketiga sing paling jelas penduduk swarga adalah fahum mutawaddi'una, wong-wong sing tawadu. Tawadu niku andap asor.
Dadi angger miskin kok ora sembayang ya ora bisa manggon-anggone swarga. Soale nopo? Nek wong ora sembayang kan sombong. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaaken la yadkhulul jannah, tidak akan masuk ke dalam surga apabila tenggone jero atine ana rasa sombong walaupun sebesar biji zarah. Dadi miskin tapi ora sembayang. Berarti kan niki miskin sombong. Ya maaf lagi sugih sombong penyebeli. Besi mandan ya mandana mandane lah. Angger sugi sombong berarti kan ana sing disombong. Nah ya gue sugiye. Lah melarat sombong sing disombong napane? Melarate nah gue. Dadi nek melarat kok sombong ya ora bisa manggon-anggone swarga karena isen-isene swarga fahum mutawaddiuna, wong-wong sing andhap asor. Berarti wong sugih bisa manggon nang swarga, wong duwe jabatan bisa manggon nang swarga, tapi syaratnya mutawaddiuna, wong-wong sing andhap asor. Pejabat nglakoni syariat, orang langgar syariat, jabatane manfaat, Pak Lurah bisa manggon teng swarga. Dadi ora mung duafa, ora mung miskin, tapi fahum mutawaddiuna, wong sing andhap asor. Sehingga Syekh Abi Mansur tenggene sarah kitab Riyadhus Shalihin menjelaskan bahwa al mutakabbir kal narajil, al mutawaddiun kal bit. Napa artine? Al mutakabbir kal narajil, wong sombong kuwi kaya kelapa. Wong sombong niku kaya kelapa cara brondong kene diarani apa? Kerambil. Kayak zaman wong kuna lereng banget ya Bu ya, mune ngarani kelapa kerambil. Bocah zaman seniki ra ngerti kerambil, ngertine kelapa. Boro-boro ngerti kentos. Dina-dina mejati setan gepeng kon ngerti kentos. Syekh Abi Mansur menceritakan bahwa al-mutakabbir kal narajil, wong sombong, wong angkuh kuwi gambarane kaya kelapa. Kerambil waktu ginang dhuwur, ngerasa dheweke paling tinggi, sing liyane asor kabeh. Kelapa waktu ginang dhuwur ngerasa dheweke lebih ketimbang yang lain, sehingga sing liyane rasane kaya cilik kabeh, dheweke sing paling ketimbang sing liyane. Tapi kelapa kerambil kelalen, jebule kerambil mung ngarep dadi santen, asor derajate. Bukti nyata sepisan wong met kerambil, tahu met enggak? Metik cara kene apa? Pada baik wong ngemet kerambil ora nana sejarahe, wong met kerambil kuwi datak dandan disit kuwi ora nana. Malah wong met kerambil kuwi rata-rata ngira sirus, mumpung balik kang alas, mumpung ngurung adus, mung kathok kolorantok telanjang dadak keringete badege luar biasa. Met kerambil karo gawa bendo ora nana riwayat sejarah wong met kerambil kok ndatok nganggo sarung BHS, klambine kokone pecap rabani, kuplukan nganggo awing biar rambutnya dipometi disit. Ora nana sejarahe wong met kerambil dadak dandan, mung kathok kolorantok gawa bendo tekan dur langsung penclas bae ke kerambil mak jelang apa celas kere jeleng barang di pencelas mak jeleng gedebuk tiba sing tiba kerambile utuh wonge bareng tiba tekan ngisor boro-boro dilamaki. Tahu dilamaki enggak? Dialasi, boro-boro dialasi tiba bae maring lemamak debluk langsung arep dadi santen datang selumbat bar diselumbat kritik keplak berdi keplak kariti cukil, berdi cukil kariti parut, bareng di parut kariti mau ngarep dadi santen gue Bu. Orang nana sejarah wong nyelumbat nang ngarep panggung gue ora nana. Wong nyelumbat kelapa ya nang pekarangan nggih mboten? Mesti kebagian nang buritan jenenge kelapa gue berdi selumbat berdi keplak buka sor banget derajate bareng dikeplak
dicukil gari diparut gari diperes mung arep dadi santen asor derajate bareng dimasak dadi masakan santenan tamune dihidangaken santenan ditawani tamune jawab ngapurane ya nyong lagi ngilari santenan kok kena angger bar mangan santenan jan cengle kenceng jan langsung tensine dhuwur dadi ngapurane nyontek milih jangan kangkung karo kecombrang baik ya jebule mung arep dadi santen nganti wis dadi dihidang nabe malah sing ngilari mulane wong kok angger sombong kowe dheweke jane lagi kelalen ternyata wong sombong bu kepriwe sejarahnya mesti teng penghujung hidupnya asor derajate beda karo wong tawadu al mutawaddi'una kalbit wong rendah hati kue kaya dene semangka kaya napa bu semangka oyote bis rambut semangka nggone tukul nggone urip ora gelem nemplok maring tanduran liyane karena semangka nggak mau hidupnya merugikan tanduran liane sepisan. Yang kedua semangka niku wite mung sak nyari tahu sak nyari mung sedriji bu tapi pada sing jenenge semangka niku wite sak nyari ning tukule nang ladang gelem kudanan gelem kepanasan justru semakin kepanasan semakin manis rasanya. Dan walaupun wite senyari woeh jenenge semangka gedene bisa ngungkuli kelapa nek nyong dadi semangka nyong pamer karo kelapa tukul maring dhuwur karo pamer genyong ke oyote serambut wite senyari tapi kan woeh ngungkuli kowe pak kelapa tapi semangka mboten duwe sifat pamer walaupun dheweke moeh bisa ngungkuli gedene kelapa tapi semangka nggone tumbuh nglesah rendah hati ora gelem pamer jajal angger semangka pamer nggone tukul maring dhuwur ngalamat semplak mulane semangka nglesah rendah hati andap asor sing akhire bareng dipetik bareng disade dituku karo konsumen tekan ngomar diplekeh be dikumbah dhisik bar dikumbah gari dilap bar dilap pesone sing arep go ngrajang be kae dikumbah dhisik anu bar go ngrajang brambang kowe mau berdiasa gari pesone dikumbah bareng dikumbah gari pesone dilap nggone mleke semangka ping hati-hati banget nggone ngrajang be gedene kudu padha karo sing liyane bareng wis dirajang rapi siapna piring be sing paling apik ditata disukna nang ngarep dhewek dirajang ping hati-hati nggone ngrajang manggone nang ngarep dhewek bareng ditawakaken karo tamune Pak Lurah Dar Semangka Pak Lurah ngucap segera semangka gue bu wong andap asor ya penghujung hidupnya mulia sing akhire nikilah sing dimaksud walaupun wong tuane wong ora duwe tapi rezekine bersih nyambet gawe ora rusuh ora merugikan wong liya mangko tulis diangkat derajate lewat anake ya monggo kali Dar Semangka niku Pak Lurah nggih mangke njur kali ngucap segere iki lur kita daerah Cilacap karena panas cuacane terik mulane alhamdulillah setiap pengajian niku pasti ora ketinggalan anak buah semangka kena nggo ngaji jebule dadi wong kaya semang aja dadi kaya kelapa dadi semangka kita wong tuane mung sekedar petani malah uripe benang brondong kenang pelosok gun budinan tapi putrane kon sekolah putrane kon ngaji mangkoli ora ketemu awak bakal ketemu anak nikulah semangka wong tuane senyari tapi kan wis semangka gara-garane apa wong tuane rezekine bersih nyambut gawe ora merugikan wong diangkatlah derajate karo anake niki sing diwastani semut ireng anak-anak sapi lah semut ireng kok anake sapi sebab wong tuane kaya semut
Semut niku kan kewan cilik dipirsani kayak dene wong lemah, tapi semut duwe daya kekuatan dengan cara guyub rukun, dan semut dipun wastani kewan cerdas. Mulane teng Al-Qur'an disebut surat An-Naml, surat semut saking cerdase. Ning semut pada kewan cilik saking keguyub rukunannya, saking semangatnya, dari etos kerjanya. Mulane nek nanggone bahasa dandang gula, ana semut ireng, anake sesapi. Karena wong tuane rezekine bersih, diangkat derajate karo putrane. Alhamdulillah. Lah mudah-mudahan kita walaupun wong dusun, wong pelosok, ning putra-putrine bisa dadi bocah sing soleh-solehah, bisa mikul dur mendung jero karo tiang sepah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mikul dhuwur mandang jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Mikul dhuwur mendem jero iku kabeh karepe wong tuwa. Mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. Nembe selaku langsung ditabuh niku lah jenenge wong pengertian, wis disawer. Nek wis disawer ora langsung ditabuh, kan namanya makan gaji buta. Mulane nembe sebait durung ana sebait nembe rong kalimat langsung ditabuh. Matur nuwun nggih ibu-ibu Fatayat, santri niki nggih. Santri juga alhamdulillah santri tapi mandan tua setitik. Mudah-mudahan nambah berkamin Allahumma. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak niku perhiasan. Mulane jenenge anak kepingin dadi bocah soleh-solehah ya wong tuane dhisik sing ditata. Nyorep takon karo sebelah tengen. Assalamualaikum. Bu, putrane ngaji teng pondok sae napa mboten? Sae, tapi wong tuane nggone biayane anak nang pondok hasil saking ngerolas-ngerolasna duit, ngerenten-ngerentena duit, sekang mindai patoke tanggane. Walaupun putrane mondok nang pesantren tapi dibiayani rezeki haram. Kowe ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah napa mboten? Jadi soleh-solehanya anak dimulai dari wong tuane dhisit. Anak boten saged maksa karo Gusti Allah kepingin duwe anak model anak ora bisa maksa karo Gusti Allah bisa lahir sekang rahime sapa. Lan wong tua nggih boten saged request karo Gusti Allah kepingin duwe anak model kayak apa. Nek anak bisa request karo Gusti Allah, bisa pesen nyong kepingin lahir sekang rahime A. Mungkin rata-rata anak di Indonesia kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina dan Raffi Ahmad. Orang mau dadak kerja, orang mau dadak sekolah, lahir wis kejata warisan. Lan wong tua ora bisa maksa karo Gusti Allah kepingin duwe anak sing model kayak apa. Nek bisa maksa sih mungkin 35% wong nanggone kali sabuk kepingin duwe anak sing model kayak Mumpuni, pinter ceramah, pinter ngaji lan pinter golek ngilmu. Sembarangan banget yakin. Jebule jenengan ket mau meriksa ninyong salah paham. Emangnya gue wanita apaan? Ngaji sepirang-pirang nanti anak narojil, anak kelapa, anak kerambil barang kok jadi Mumpuni golek duit. Ya Allah, kenapa pancen? Moga-moga kena nggo sanggung ibadah. Amin Allahumma.
Kula mien pas lang Indosiar jenengan kan melu SMS nyong ya Bu ya. Nyong gue karena di SMS karo jenengan dadi ana motivasi nyong ceramah kudu apik ge. Nggawa nama Cilacap. Alhamdulillah di SMS jenengan lantarane Gusti Allah ngridoni klor juara siji. Dan 2017 sing tingkat Asia alhamdulillah juara siji maning. Dadi juara 1 berulang kali hanya mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong dewek, jare nyong kaya kerambil. Justru Bu waktu kula teng Indosiar niku kula pikirane nyong didukung wong akeh, nyong kudu selalu apik. Sehingga setelah kula saking Indosiar, kula malah nembe mikir jebule mempertahankan gelar juara niku sing lebih berat malih. Lah kula bersyukur alhamdulillah Gusti Allah maringi amanah nyong isih dikanggokna nang masyarakat. Mien ya pikirane nyong ki angger nyong nggone ceramah ora apik ya bisa tenggelam ki nyong. Lah iya juara-juara liyane kan muncul-muncul terus Bu. Saking kesugihan juara sekang Cilacap ana maning urung sing kang daerah-daerah lainnya juara siji terus. Kula sempet karena saking nafsune kula nyong ceramah kudu apik ben bisa naik daun terus pikirane kula ngaten. Tapi setelah kula bojo memang jenenge golek suami niku dipilih wong sing paham agama supaya apa? Supaya pikirannya dadi adem. Setelah nikah kula malah mikir nek kirane konyong bar nikah malah ora payu utawi mboten nonton sing nimbali kula ngaji, oh berarti wis wayahe kula garing ngurusi awak, ngurusi keluarga, dadi istri urip nang masyarakat. Sehingga kula akhirnya setelah pikirane kula bar nikah niku lawis kadar kakang bekayune nyong wis pada misah iki, wis pada gawe omah iki, adik-adikne nyong yang ngaji ya wis sekolah wis kuliah tak biaya niki, wong tuane nyong wis tak lungakna kaji iki, ana iki kabeh kowe. Kan ora ana iki kur Cilacap tok iki. Akhirnya kula iswale nyong kepingin anak santri sing biasa nderek ngaji bareng-bareng. Ning udu santri sing melu nyong sing tak melu santri, menyong tak gawe gubuk, gawe omah, moga-moga anak santri sing kadang nderekaken. Sing akhirnya pancen kula siki wis udu tanggane jenengan maning ya sorry ye. Kula pun derek suami, segagah-gagahe kula dadi tukang ceramah, kula seorang istri dan kula ya kepingin golek swarga lantaran ridho suami dengan cara kula seniki pun diboyong teng Temanggung Pak Lurah. Plate nyong wis ora R tapi O. Aja ditambahi AA rok. Plate wis AA kula nderek suamine kula sehingga suami kula mbiyen pas pertama kali ketemu karena tesi teng pondok kula niki dilamar teng saking lantaran mertuane kula Allah akhinal kiram Bapak Kiai Usman Ridho ki cilik ireng merongos kayak gigi mantu Kiai wis pindah maring Temanggung si lenje kaya wong Cilacap nyong. Lah bapak mertuane kula wekdal niku ngendikan ngeten pancen ya bahasane wong Temanggung beda karo wong Cilacap. Nek wong Cilacap kan blakas suta gelem yang ngene ora ya wis kowe kan Bu. Lah tapi nek Temanggung bahasane indah banget kayak Mbak mumpuni nun sewu menawi kok panjenengan tesi piyambak nun sewu mugi-mugi kula matur mboten dadosaken pekewuh panjenengan. Alus banget bahasane niku. Tapi nek jenengan pun kagungan jodoh, kula suwun nggih ampun ngrusak seduluran lan ampun dados penggalih panjenengan. Tapi nek panjenengan tesi piyambak, insyaallah kula gadah jago. Tek nyong krungu jago, ki anu nawak nanak lanang nggih. Batin nyong batin to. Lah ingkang putra menika sak menika wonten pundi Kyai? Tesih teng Tegalrejo Magelang. Oh, santrine Mbah Khudori. Nggih, pun pinten taun to mriku? Nembe 11 taun. Nyong bekso. Nembe kok 11 taun. 11 taun kok nembe. Lha kuwi nyong klepek-klepek nang kono kuwi. Nyong jane ya urung ngerti kaya ngapa bentukane. Ya ora mungkin nyong gara-gara mertuane malah dadi seneng karo anake ya ora.
kula malah kana mirenge santrine Mbah Khudori nyong deniatan ya wis lah tek ngalap berkahe Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang. Kiai menawi panci kok panjenengan serius niki nggih kula kepengin kepanggih kali putane panjenengan rumiyin. Oh nggih ngenjing tak izinaken saking pondok kersane wangsul rumiyin saking pondok. Akhire kepanggihlah kula kali piyambake diantar kali supire piyambake kepanggih tenggene kakang nggen kula. Ternyata niki lare pancen santri kluthuk jan tuk santri kluthuk. Ketemunya ngucape kayak gini, nun sewu nggih Mbak Ustadzah, ngundangi Mbak Ustadzah. Makranya serasanya pating kerembut banget ngerasan. Mbak Ustadzah nun sewu kula sowan karena lantaran bapak kula maringi pirsa menawi kok panci kula kali jenengan Allah nakdiraken jodoh nun sewu sanget kula dipun paringi pirsa kalih gurune kula niku menawi syiar niku kenteng daerah Temanggung utawi Magelang mawon. Nyong krungu kae kuwi nyong terus batin, oh berarti ki ora uli lunga-lunga sekang daerah Temanggung. Akhirnya kula matur, nggih Mas, menawi panci niku pun dados dawuh gurune panjenengan kula tak nderek. Menawi jenengan syiare kenteng Temanggung teng Magelang, iya gawanen nyong maring Temanggung, petantang sekalian nang nyong wajan. Tapi mrikone rabu kebingungan batin ki wong wadon kok jan nyeruntul temen rasane ya. Akhirnya mereka memang sulit tapi ngapunten nggih Mbak Ustadzah kula kan santri lajeng sing gadah nama kan bapake kula lah kula niki dereng ngertos carane ma'isyah niku kerja kula dereng ngertos carane terjun nang masyarakat maka kula suwun menawi pancing pun wayahe jodoh kok memang pun caket nikah setelah nikah kula suwun kanthi sangat jenengan sabar sawetawis masalah bab ma'isyah masalah bab nafkah. Akhirnya kula matur nggih mboten napa-napa Mas jenenge wong nikah ya berjuang kawit awal kirane jenengan kok dereng saged maringi nggih pelan-pelan mari kita mulai dari pom bensin dari nol. Mulane hari ini nun sayu Bapak Ibu wong wadon golek duit saking gampange melu ngrewangi wong lanang kerja soalnya napa wong wadon jualan makanan bisa lewat online dodol klambi lewat online dodol odol lewat online yang ngerti ana sing dodolan odol dodol perabotan rumah lewat online kabeh serba online dan hari ini wong wadon niate kerja lan uli izin dari wong lanang ya wong lanang aja ngendel-ngendel nang wong wadon wis bersyukur loh wong wadon kali sabuk gelem ramban tepuk tangan disit kok wong wadon kali sabuk engkana ya ora level wong wadon ramban lah nang kali sabuk wong wadon esi gelem maring sawah rewangi matu nembret tandur nggih Bu nggih tapi kita wong wadon yang pakai agama dan kita sadar bahwa wong wadon kerja menghasilkan duit melu ngrewangi keluarga itu bukan nafkah kita ngerti kita paham mulane tak wae ngerti nyawadon jenengan tiang istri walaupun wong wadon gajinya pendapatannya lebih besar ketimbang suami itu bukan nafkah karena nafkah niku yo keringete wong lanang nafkah niku ya wong lanang sing kecemekel nyambut gawe li wong lanang ya kudu nganggo inel kan ora nana inel nang kene tepuk tangan maning ora apa-apa aja dume wong wadon pinter kerja malah wong wadon wong lanang ngendel-ngendel wong wadon wong lanang nang omah mau kelalar keleler kedadar kedodor lembara kelembur petelesan kotor wong akale be sehat badane kuat mau ngarep-arep BLT karo PKH wong wadon wis gelem tenggur ngrewangi nggih Bu nggih dan kita sadar wong wadon niku kerja nyambut gawe uli izin sekang suami yang hasil kita dapat itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang nggo tuku beras tetep sedekah mumpuni ibune manggut-manggut tapi karo mikir iya Allah berarti nyong dina-dina matun nembret tandur hasilnya nggo tuku beras nggo bayar listrik kuwi kudu nafkah tapi sedekah berarti nyong sia-sia nggone kerja ora sia-sia Yusartina
Ini justru satu keuntungan untuk kita istri. Kalau istri ulih kerja dan dapat izin dan ulih rezeki nafkah, itu bukan nafkah, itu sodakoh ngrewangi wong lanang. Berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan maning. Mulane maaf ya Bu ya, mbok wong wadon kerja kaya ngapa, duitnya lebih gede ketimbang sing lanang, kon niate nggo ngurusi keluarga, mesti rasane kurang baik, ngrungsang niku Bu. Kenapa? Karena bukan nafkah, tapi anak wong lanang sedina mau ngasil 80.000 tapi kok halal dilala cukup baik. Sebab nopo ngene ku wau, nafkah adalah dari keringat seorang suami. Kula niki saling mengingatkan kena zaman siki ya maaf ya Bu, anak wong wadon tumeh kerja tumeh ngrewangi wong lanang, hari sing lanang ngetiplakna isuk ya jangan, tapi kan gone nawani sekepenake isuk-isuk karo meteng kelek ngucapak mangan orang mangan ya bener tawa sih ini gone nawani sekepenake dewek zaman akhir kados niki cukup dadi wong selamat kowe bejak. Ora usah nuntut wong lanang kon muluk-muluk gantengnya kayak lurah kali sabuk, ora usah. Zaman siki zaman akhir cukup deh bojo lanang salat 5 wektune cangkep karo bojo wadon ora plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul ngilmi. Ngarep dewek banter salah. Tolabul halal, kerja golek sing halal, sugih kudu kewajiban. Walaupun kabeh-kabeh kepingin sugih, tapi sugih niku mung bonus. Tapi nek ana wong kok kerja golek sing halal, gugurlah kewajiban yang nggone dadi hambane Gusti Allah. Dadi duwe bojo lanang kok cilik ireng metekel ora masalah. Justru zaman siki ya tak ngerti ya Bu, duwe bojo lanang ganteng setitik anu nyekel duit, alah metu ngomong meletuk mis. Jadi di bojo tukang deresana ora masalah, sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora plak-plek gelem tolabul halal, wis bejan de bojo lanang kaya kowe. Mulane Pak gede syukure nggih wong wadon kuwi sing gelem rambuan, nangka-nangka ora ana wong wadon gelem rambuan. Besi dirawangi matung tandur ya dilakoni, urung maling golek penghasilan sekang liyane. Betul? Inilah fatayat muslimat tenggone kali sabuk, tepuk tangan disit. Malah ibu-ibu terus tos tukang tandur tos kayak gini. Berkah-berkah perjuangan kita alhamdulillah niki pun jam 3:30 lo lewat pun cukup niki nggih. Ya Allah, burung cukup. Nyomong gawe gasik nyong. Iya jam 2 kurang 10 menit kan nyong mau munggah. Iki jam 3:30 lewat, berarti insyaallah cukup. Sing nyukupna Gusti Allah, sing urung cukup nanggap dewek. Ora repot. Inilah kami RT 2 yang pengajian hari ini, mudah-mudahan kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, dados masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yusok saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ibu-ibu ampun durumin nggih Bu nggih. 2 menit mohon sekedap sama doa dipun imami kalian Bapak Kiai napa dene kalian Pak Ustad kangge nderek amberkahi doa pengasan dinten menika Mbah Kiai sumangga kangge amberkahi pengasan dinten menika doa dipun imami Bapak Kiai. Kula mboten mantun mimpin doa amargi kula namung saderma santri, sumangga ingkang sepuh nderek amberkahi doa. Ampun kondurumin Ibu 2 menit mawon doa saking Bapak Kiai sumangga. Saking kawula Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah kersa membersamai kami warga masyarakat wonten ing Brondong. Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sampun kersa rawuh amberkahi pengasan dinten menika. Sak dipari doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng witata lir kali saking sampai kala menapa saged pinanggi malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Amin. Anu Mbak niki nyong bisa mencolot lewat kene apa ora? Ya ora caca mencolot ya wis. Oh tekan lewat kene. Monggo doa
saking Bapak Kiai saya kembalikan kepada muka semula augat pembawa acara setelah lapatnya papunten usik wa nafsi bitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.